Damar Wulan. Jateng ko Yayi Kencana ing wekdal sakmenika Yayi Kencana Wungu bakal tak angkat, bakal tak pundhut minangka dadi garwa Prameswari. Dateng Yayi Anjasmara waita dalah bulengan. Sliramu bakal tak pundhut minangka dadi garwa Sri. Ngestokaken dawuh sinyal. Dateng dika paman minahpun dawuh katimbalan kula. Kersa panjenengan paring pitedah dhateng kula saksampunipun kula ngasta pradata adil wonten ing Kraton Majapahit. Sakyati-atipun nalar kula sak gaduk-gaduke pikiran kula badhe nderek sabiyantu nyengkuyung jumenengan wonten ing negari Majapahit nanging pun ing wedal sakmenika kula tansah menggalihake garwa sepuh panjenengan pun Anjasmara. Monggo dipun daku langkung rumiyin dulure karo wong tuane ninggalke Majapahit ora atine napa mboten. Kula kuwatir ing wingkingipun mangke badhe getun atine ingkang tumindak kados mekaten. Mekaten nggih Pak. Nggih. Yayi Anjasmara. Kados pundi Kang Misna? Ora usah dadak tak baleni malih. Injih. Sliramu mesti wis mireng apa kang diaturke paman minahpun sakwise ramamu lan adik-adikmu ninggalke Kraton Majapahit. Bloko wae, apa kowe duwe rasa lara ati ya? Kang Mas. Kula menika ngumaosi menawi to Kanjeng Rama lan ugi kadang-kadang kula menika anggadhahi kalepan. Sampun pas lantrep menawi to dipun pidana. Mila babar pisan kula mboten anggadhahi raos sri ing manah. Dadi ora duwe rasa srek ing atimu. Kados ngaten. Panjenengan minangka dadi paseksen Pak. Nggih. Pun sakrening perkawis menika panjenengan sampun nata wonten ing negari Majapahit kersane ayom tentrem gemah ripat loh jinawi ing negari Majapahit. Monggo sami-sami meminta wonten panguwasane Gusti Kang Akhira Jagat minggah ing sanggaripun pamuka. Ing wekdal sapunika pasuwonan kula bubaran. Monggo. Monggo Good day.
Kan semerba boring sukma sinu moyo linayung ing sepi sidimben sa sroning kalbu pambuka ning rono darling saking layap liyip ing loyo pindo pecating suping rasa jati Om Swastiastu. Duh Gusti, kula nyuwun pitedah dhateng panjenengan. Mugi tentreming negari wonten ing kadimaten Buta Salebar. Nglerekipun wonten ing keluarganipun Mas Mi Agung kanthi ulang tahun 42. Mugi-mugi keluarganipun Mas Mi Agung sedaya tansah pinaringan seger waras, pinaringan rezeki lancar lan panjang umur. Amin amin Allahumma amin. Kanjeng Adipati kula ingkang suwan walau Panji Pati jauh katimbalan Kanjeng Adipati ora tak timbali ewon dede sliramu wani tejak ana ing sanggar panepet saya wani jugarke gun pasametin ana apa sadherenge kula nyuwun pangapunten Kanjeng. heeh Kula badhe tangkut badhe jenengan. nggih Saben dinten panjenengan jeneng Smedi. Sakjane wonten paligeten napa Kanjeng? Panji Pati Dawuh Kanjeng. nganti wanci teng ratri
aku tansah nenuwun marang Gusti Kang Maha Agung sepisan kanggo tentreme negari ana ing bata Salebar sing angka lorone ujaring para winasis utawa pinter yen aku kuwi dene kadang ning jagat paribasane tak ubengi aku durung bisa nemokake kadangku sing katelah Damar Wulan. Damar Wulan. Lah monggo iki dina ujaring para winasis utawa pinter yen kadangku si Damar Wulan nalika semana sowan ana ing Majapahit parandene Panjipati saprana saprene aku minangka kadange urung entuk kabar kepiye nasibe kadangku si Damar Wulan. Wong kemo pripun oleh urip ya oleh yo. Sing penting entuk urip ya oleh yo. Panjipati, Duh, iki kok ana rombongan ngedos teko kene iki. Nggih, Pak, nggih? Nggih. Niki rombongan ngedos nggih, Pak niki. Oh, lala ya sandang pengakuan kaya ngene. Aku dianggep wong ngleser. Nek ngono belum tahu. Emang belum tahu. Belum tahu. kasih tahu mawon. Nuwun sewu, Pak. Nek nitik sandang penganggone sampan iki wong saka desa ning parandene munggah ana ing pendopo Bata Salebar. Jenenge sampan iku sapa lan saka ngendi pinangkane apa karepe munggah ana ing ndopo. Nuwun sewu nggih, Nak Mas. Upama kleru iki tak genahno. Apa bener iki Kadipaten Bata Salebar? Ora kleru, iki Kabupaten Bata Salebar. Lah, aku ki ape ketemu sapejagong karo sing jeneng Panji Wulung kuwi, sing Panji Wulung. Niki Sanes niki Panjipati kalebu pepatih ana ing Bata Salebar. Lah nek sampean pengen ngerti bupatine Bata Salebar ya Panji Wulung, ora ana loro telu mung siji, kepara aku dhewe. Kowe dhewe. Ya. Iki piye to? Ora wene kok padha grenang-grenang rupane wis kaya bekecot. Lah nggih Kak Sugeng pripun Kak? Kaya rombongan wong ngedos di sawang. Nuwun sewu. Heeh. Wonten wit-witan tulisan. Ana wit-witan, ana tulisane. Kok ana tulisan informasi barang siapa yang tahu Damar Wulan mohon informasi ke Nak Mas Panji Wulung kuwi tenan apa ora? Sik. Iki nek disawang ngetoke wong ngedos, nek kok ngerti kahanan jeneng Damar Wulan. Sik, Pak. Pancen kuwi bener. Ing Biawara wis tak semebarke saben pro liman, saben pro telon, saben prapatan. Pancen tak tos marang kaulaku sing supaya gawe tulisan ibarat informasi. Sapa sing iso nemokke Damar Wulan, mengko tak paringi hadiah. Hadiah gede apa cilik? Ora trimo cilik, mergo kuwi kadangku sing tak tresnani. Upama aku sing ngerti, Wah, nek umpama sampean sing ngerti, ora mung hadiah. Sak parone bumi Bata Salebar tak paringke kowe.
Awak ki nek apik. Ora dikanggo kono. Nek iya kowe kudu melu muni. Iya. Ora kudu muni melu. Ora. Ning saderengipun kula tak pengen ngerti. Nggih. Jane sampean niku sinten to? Nah ngeten. Supaya aku ki ora kleru sampean goleki tenan apa ora. Kok goleki Damar Wulan. Nek wis ketemu Damar Wulan ajeng sampean napakno. Nah, Damar Wulan niku kadange kula. Sedereke kula nggih sedulur kula. Nah, wis suwe mataun-taun ora tau ketemu. Monggo jaring para pinter utawa pinasis. Biyen Suwita ning Majapahit. Nek wis mataun-taun ora ana kabar, piye to nasibe si Damar Wulan? Lah iki lho. Iki teko. Upama Damar Wulan ana kabar kok dijuotosi karo piyai sing jenenge Pak Surata, mbok apakno Pak Surata. Umpama krungu kabar nek dulur kula nang Damar Wulan diploro dijotosi. Saya sing jotosi kok Pak Surata. Wah ya ora peduli ya. Ora peduli. Ora peduli Pak Surata. Bola dhewe yo tak gecek dhewe. Matane mergo dulur kula nang Damar Wulan kuwi. Ngene. Urute carita. Damar Wulan kuwi bagus. Nganti anake Patih Logender, ya to, edan kesensem karo baguse dadi mantune Patih Logender ana ing Majapahit. Jadi mergo saka baguse Damar Wulan. Anak Patih Majapahit kadanan karo baguse di Damar Wulan. Damar Wulan. Lah sakwise dadi mantune Patih Logender, wong Majapahit lara atine. Golek cara supaya Damar Wulan mati. Sing jenenge wong Majapahit kuwi sing jeneng Brawijaya. Ya to? Brawijaya ndek karep elek mergo lara atine. Ngerwong ayu kok seneng Damar Wulan. Akhirnya Damar Wulan diracun, dicekel, dicemplung sumur. Lah sapa ngerti to kowe? Kowe urung ngerti Patih Logender ngerti ora? Durung ngerti. Patih Logender ki yo aku iki. Sampeyan Patih Logender. Nuwun pangapunten. Lah niki nuwun sewu Gusti Patih. Lara-larae pripun? Monggo sampeyan niku Gusti Patih Logender. Sing tak krungu Patih Logender niku wong sing nomor 2 wonten ing Kraton Majapahit. Lho sandang penganggone kok selawar selawir kok cangarit. Kowe nek teko atiku keloro-loro. Ampun nangis. Atiku keloro-loro. Sampeyan niku mboten nangis Poneli, malah nangis mata beli. Atiku keloro-loro. Kok keloro-loro niku sebab musababe napa? Mergo aku sayang karo Damar Wulan kuwi mantuku. Nggih. Aku ngerti wong Brawijaya nek wong anu mesti moh wong Brawijaya ki wong sekarat saben gelap. Ya to. Lah, Damar Wulan ki nek dipateni aku patang dino patang bengi gak ngombe wetan blas. Seminggu aku gak makan sego blas. Aku mikir Damar Wulan sik kita upama aku kok dadi kowe. Wong lanang kok dipateni. Aku lho wong tuane umpama aku senom, tak jak gelut kok Brawijaya, tak jak senggel, gendeng aku wis tuwek. Sik kari kowe, kira-kira nek wong ngomong kaya aku ki percaya apa ora kira-kira. Wah niku nek kula wiwir kula tindingi tembung sampean, wiwit ho nganti ngo jane kula nggih percaya. Ning sing pungkasane gandeng piyai mriki kok ya kaya-kaya ora percaya nggih Pak nggih. Lah, kula tak nyuwun pirsa. Lah aku wong apik kok. Kira-kira pradulane Gusti Patih niku bener napa mboten, Pak? Mboten. Sanjenge boten niku. Lah nek enten Patih rek kados ngeten iki, Patih helen apa HP, Pak? Helen apa bobrok? Bobrok. Elek sing bobrok nggih, Pak. Aku lagi bengi iki aku. Pripun iki sampean pripun? Ngene kan. Pripun? Sumpah, Nggih. sumpah nek aku ki ngapusi muga-muga aku ning warung
neng warung ning lo gender ora aku lho ya. Lo gender lho ya. Pripun? Muga-muga lo gender dicaplok garangan. Upama lo gender kok cerita Damar Wulan dipateni karo Brawijaya Ratu Majapahit, muga-muga patih lo gender gelem dicaplok garangan dipangan nganti nek kok nganti entek. Iki karek sampean. Karek sampean. Upama kok ora wani, ya monggo. Sampeyan wong lanang lho. Piye Panjepati? Monggo kula dawuh. Manut mawon. Kira-kira kula percaya kalian iki mboten, Pak? Mboten nggih? Lah opo kowe kok melu-melu? Ora percaya lah opo kowe? Aku dosa karo kowe iki ya opo? Lho ngeten lho, Gusti Patih. Mergo piyai mriki niku mon apal. Cakre sampeyan iki kula dirani cakre es teh gulane batu. Maksute Omongane akeh duwite ora tau metu. Nggih, Pak nggih. Nek ngeten nggih, Gusti Patih. Nek saestu nggih, bener nek sampeyan kondo. Damar Wulan kadange kula mati, sing mateni Brawijaya Majapahit. bener. Asli, Nek nganti selak karo batri sampean, nek aku nganti selak golek watu sing akeh gecek ndasku. Asli, sumpah. Niku seksine mboten promo kula piyambak. Seksine kabeh kula nggih seksine niku. Nek nganti aku ngapusi cekel gecek watu aku. kok wong loro bagus-bagus iki namane sampean. Ha iki. Kenake mo. Iki kadange bojone Damar Wulan, kadang kaipe sing jenenge Den Mase Layang Seto. Layang kumitir. Dadi niki kumitire, niki setane iki. Lho kok setan pripun? Lho, layang seto. Lho sampean kondo nah niki putra-putra sampean. putraku. Niki layang kumitir, niki layang seto. Lah nek niki kumitire, niki setane. Lho kok setan pripun? Pripun iki? Lho kok bagus kok dari setan mau. Oh, aku ya percaya Mas, nek sampean iki bagus. Delok detik piadeke ketok. Gagah perkoso. Kulite halus, rupane bagus. Ning sayange. Sayange kaya Tikus. Dari kewan mau kula niku pun dikon mau. Ngene ora apa-apa. Awake ra digugu ayo bali wae bali. Nggih. Ing perkawis punika sawetawis gujek awit merga saking bombong ati kula. Tika teko papan menika paring pangertosan yen Damar Wulan kadang kula mati sing mateni Brawijaya. Panjepati, Jauh ketimbali. ketapno wadya balamu jumujuk ana ing Majapahit. Klubutan wong Majapahit. Nek panjenengan sampean kurang percaya, aku sampean. Aku sing lakoni Majapahit. Brawijaya tak patenane. Pantes ora? Palunggan sekeco. Pantes ora? Pantes. Ngene, ngandani lho. Bolak-balik golek pangan, golek pangkat, kuwi penak wong pinter. Anjir. Wong pinter srek. Ya ta? Nggih. Duit blok. Ora bedane iki. Kamangka ora kowe ngerti, kowe mesti bingung. Lho, Damar Wulan dipateni Brawijaya. Kamangka kono ora ngerti. Boten ngertos. Damar Wulan ya Brawijaya kuwi. Nangke namung pias tunggal. Ben dipateni ya lah. Digecek ndase ya lah. Keri-keri Panji Wulung mati ya lah. Awake dhewe keplok-keplok ya le ya. Yo
Sapa? Aku. Sing mantel sapa? Sing mantel sapa? Musae. Tatang. Hei. Hei. Siapa yang mantel aku? Aku. Oke. Duh. Kok oke iki? Wani ora? Aku. Gak wani aku. Nantang ngene iki. Wani. Hei. Sing mancal kancaku sapa? Aku. Kowe maju bareng. Ngono kuwi. Hei. Hei. Sing mancal aku sapa? Aku. Kowe. Yo. Kowe sing maju. Lho. Iki contoni. Contoni ngono aku sing maju. Wani ora? Gak wani aku. Yer. Sing ora kowe. Kok kancane dhewe mok buah kok tempat sampah. Sing buak ora aku. Sapa? Hello dipancal. Apa? Hei, piye? Sowo sing manggil aku? Aku. Kowe. Yo. Makasih. Duh, kok makasih? Wani apa ora kok makasih ku ndak? Aku gak wani. Kau ada ketak-ketik. Lah kono gede-gede yo. Lah kowe. Awal aku cilik yo. Lho iki lho awak kok. Ayo. Yo otot kawan. Balung tok. Masa balung tok? Balung tok, Mak. Balung mesti ngono lho. Balung mesti. Ya. Mana ini? Ayo. Tatang. Ayo. Apa? Kowe sing maju. Aku sing maju. Iya. Aku udah. Kowe ora wani. Gak wani aku. Kowe iki ngarep. Tak wangi. Apa? Wek kuwi iki. Iki gonmu. Iya. Lah dasar di. Iki lho. Hei, iki dudu. Ya. Apa? Iki pen. Waduh. Ngawur. Pentol. Dudu pentol. Apa? Nyenyek malah. Nyenyek. Urung roh. Aja ngono, Mas. Oh, iki aja ngono. Iki dudu pentol. Pentol. Kutilok. Gono artinya pentol lah. Apa? Lah. Gono. Senajan jerahku kaya pentol. Tapi cintaku padamu tulus banget, Dik. Mas, Iki lho. kowe iki kok ngono?
Maka do bareng. Iki yo kancane. Iki yo sirah. Iki isine brah. Nek ngeplek iki mbok. Aku piye? Ngono ki ora krasa. Ora lara. Dhewe ora. Piye? Ngene kok. Ngawur bosok. Bosok aku. Iya nek ngeplek kok aja ngono. Wong kancane kok. Kancane. Ngono. Ora krasa. Kowe ora. Ngene kok. Kancane dhewe ki yo ngawur kok. Hei, kalau wong ayu. Kalau. Iki wong ayu. Wis dulu ya ayu main ijo kowe. Lah wong ayu kok dilimpe. Aja nglimpe kowe. Mundur. Ana apa? Hei, apa? Musuhe gene. Keblowo. Nah. Kete ngono kuwi. Keblowo. Biar kowe. Setara melah siji. Hei, benekno. Hei, apa? Tak urus iki. Ana ya. Hei. Lato maman. Lato maman. Iki aman. Iki yo meletot. Tak kira lemles. Iki yo mana? Iku banter yo. Banter mbak. Denger nek toprak yo gak ono BPJS kok yo. Banter. Lah iya. Kok menawa kowe tiap lurahan ngono kene. Iki tak lurahan. Bisa. Lurahan tak doi. Endi? Apa ora? Matane iki yo. Hei, apa? Sing ngawur yo kowe ya. Piye? Lah mosok ngene, tolong ngene. Saya goblok iki kowe. Kowe ning kene yo acara ora. Acarane apa? Acarane apa? Ning arep tulisane. Tulisane. Diwaca. Hei, kula diwaca. Hei, kula diwaca ning arep diwaca. Ning arep diwaca. Iku waca. Waca. Apa iku? Apa? Apa? Gak roh. Duh. Tak kira roh. Iklo ora. Iklo. Hei, nangis. Aja nangis nih sini wong. Aduh nangis. Aduh sini wong. Iklo diwaca. Hei. Waca iku lho. Ya diwaca apa ora? Ra duwe kok meneng. Kowe. Apa iku? Apa? 50. YouTuber siapa? Halo. Hei, sangat. Ayo. Hei, lagi siapa yang berapa, Mek? YouTube sapa ben paham. Gak apa-apa, gak apa-apa, gratis. Tak,
Sakep aja ketemu. Nah, sakep aja ketemu gak apa. Mek. Mek. Bose bro. Bose. Ora bose. Iki lho bose. Iki karep pemikir lho. Iki lho bro. Yo. Hei, dudu iku. Iku lho. Iku. Sampeyan. Pak, iku lho, Pak. Iki lho. Sampeyan iki iku sama Unda. Kenalan sih. Ah, Mek, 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 mek. Yo mas, yo mas. Alas. Alas. Hei. Kowe alas. Ngono kowe. Kan inden. Masuk jalan-jalan. Dasar kok nganggur. Wala ka banyak aku. Ini yo. Sikile keren gua. Hei, Iku sing nok, sing rodok kumok dah. Mesti kalem, Pak. Salam sih. Iya. Isden. Salami ya. Salami sing salami. Hei, uweku kurang mesra. Sing mesra. Hei. Tangane kono liyane ku ndak. Kira yo gak ning Ya, goblok ngono. Ya. Iya. Ampun tangannya kok ngene. Ya, apa iki cilik ya pas, gede ya pas. Pas. Dengan. Ayo. Kok kau perses. Gede cilik ya pas. Oh, iki kayak ambek. Terima makasih. Nah, ini. Oh, makasih. Makasih ngono ae. Kowe iku aja makasih tok. Digumokno. Wajah ngendi? Digumokno. Mas Agung dungakno. Dungakno. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga ae. Hei. Dongane entuk apa? Aku kesuwen. Doa kesuwen. Hei, Apa? aku gak iso ndonga. Hei, iki acarane Mas Agung ulang tahun yang ke-42. Didong ora? Didungono panjang umur, panjang yuswa. Muga-muga Mas Agung tambah rezekine. Amin. Lancar. Amin. Muga-muga. Sakina wis gak ada Roma. Iki ulang tahun lho, mantan goblok, Mas. Iki ulang tahun lho gak rapi, Mas. Hei, Apa? aku kemarin ya kuwe.
Lambungku. Aku yo manut kowe. Wah, goblok kowe kuwi. Ayo wani. Ayo wani ora? Aku. Iya, no. Gawana. Gua senjata. Wah, ini bercanda. Gua senjata. Oi! Hei! Tapi Ono tetonge yo. Apa? Dewa ini aja nggo sandal sing atas ya. Bebas, musuh iki bebas. Musuh iki bebas. Aja sing atas ah, Mas. Au, dikentut to. ayo metro. Oh, sikat. Ojo tolong enggak. Ojo tolong. Ojo tolong. Oh, tiara. Bosok. Emang gua apa? Syukur. Syukur piye? Umume iku kele iku nganggo Rexona. Nivea. Kowe ora. Apa? Fresh. Mosok fresh. Wah, kok disepol. Mosok fresh. Anggo presker. Apa enggak fresh care? Apa? Lah tak ampune. Mosok fresh. Enggak, oh. Wah, ini Mas. Wah, beneran tenan. Sikat, Nek. Iku atos iku. Atos. Lah kowe atos omong kowe untuk aku ning sirah. Lah kudune ning. Ojo ning sirah, Mas. Nang ojo ning sirah. Nek ora oleh nganggo sandal tak buake. Wae. Mas Brono. Ya Allah. Ampuni Mas, ya Allah. Kowe ngawur. Mas Ali iki mlebu TV. Mlebu sinetron. Nah, Lah kowe, aku mlebu apa? mlebu roket aku. Alah. Pas aku tak perlu. Mau roket bayo ya Mas. Kaya ning, Pak ngono ngene kok. Sesuk ijek nek. Aman. Sik. Ada apa? Bolong Nanti Mak.
Siung malah ora. Kok ini malah. Kira-kira Apa kecemburu kowe? Kecemburu. Hidup tau. Ora. Kabare. Hidup ora. Ayo. Action aku ale. Action ah. Rupor apa tuh bagus? Piye? Rupor apa tuh bagus? Piye? Rupor apa tuh? Tes semua. Wis sore iki nang kene, Mak. Ngono, Mas. Ini iso. Ora dicor. Yes. Hey. Iya, wani kowe. Aku. Iya. Ayo ning guri iki lho. Lah mikir nguri. Angkang tekak iki ngono. la
Majapahit rugi. Brawijaya mati semangat. Nek kasunyatane kula kalah. Tenang. Kalah pokol kudu menang tangga. Kalah pokol akale menang. Majapahit kae iso menang, iso kuntoro, iso Dedoro, mergo kecondokan Pakune Ratu sing jeneng Ratu Kencana Wuku. Mula kita Kencana Wuku garwane Brawijaya. Wah, yu Ratu Majapahit iso tutupane nastamu, waton panjenenganmu ndarbeni Kencana Wuku. Kula tidak ndarbeni Kencana Wuku. Tak colok. Boten merga kula saben dina mung mangan telo niku mboten. Ning susah kula niku sing jalari dede sinten-sinten, ning sing jalari niku nggih sampean dhewe. Sik. Kok sing jalari susah ngatimu kuwi simbah. Wis sing mbok karepke piye ya? Mbah. Sampeyan lali kula elekke nggih, Mbah. Saben-saben kula tanglet sinten wong tuwa kula, ibu sing lairke kula, bapak sing ukir jiwa raga kula, anane sampean mung semoyo, jare urung wayahe, besok terus besok ki watese kapan, Mbah?
Menak Supeno. Sih kula. Apa sebabe Simbah ora tau mangsuli pitakonmu ngenani bab kapribadenmu kowe satenane sapa? Sapa sing ngukir jiwa ragamu? Sapa sing gembol kowe? Sapa sing nglairke kowe? Supeno. Oh, Mbah. Mergo durung titi wancine. Ora kok ngenteni ngentik nek wis jambul wanen iki ora. Niki yen sekirane wis cukup kadewasanmu, mengko bakal tak blakake tenane kowe kuwi sapa? Mbah. Kula niku isin saben-saben kula kumpul kalih kanca-kanca. Kula DC kae lho sepeno nganti sakmono gedene ora ngerti bapake, ora ngerti ibune, kae metu ka watu menawa ngono kok Mbah. Sepeno Nggih. ora ana jamak lumrahe. Bayi lahir saka bongkahan watu ya ora ana. Bayi lahir ya saka gua garbane sang ibu. Ora bedane kowe. Kowe ora lahir saka pethake kayu ora. Ora lahir saka bongkahan watu ora. Nanging kowe dilarike dening ibumu. Nek sampean welas kalih kula, ngobloko Mbah. Mbok niku sinten, bapak niku sinten? Terus isih urip apa pun mati? Lah kula gadah dulur napa mboten, Mbah? Ini kowe nek takon sapa tenane wong tuamu, upama tak tuduhke ya tuwas. Mergo wong tuamu sakarone wis padha ora ana, Isih wis mati. bapak simbok pun mati. Dajal. Dan bapak niku matine lara napa, Mbah? Apa nek sing mateni? Ora. Wong tuamu ora mergo kecandak ing lelara madal saka sawernaning tetamba ki ora. Ning wong tuamu mati ana jalarane. Lah, napa, Mbah? Tak suplikke lakon sithik ya. Nggih. Nalika semono kuwi ana sawijining repati agung. Ana sawijining bupati sing nguasani ing Kabupaten Grati. Sesebutane Bupati Bandar Subali. Awet saka kuwanening Bandar Subali kumawani mirong kampuh jinggo mundan datan Ratu menyang ing negara Majapahit. Awet saka adiling Ratu Majapahit Grati digecak perang. Jago saka ing Majapahit sing jeneng Kebo Marcoet kuwi wujudaning gilani. Sirahe maisa, sirahe kebo, tenggak mengsor badan menungso. Gilani. Terus piye, Pak? Kelakon tetandingan karo pangarsa ing Kabupaten Grati sing aran Bandar Subali. Satemah Bandar Subali tumeka pati. Banjur garwane Bandar Subali sing jeneng Jinggowati nalika semono ngandhut sing wis ngancik lek ing punang jabang bayi. Kabujung dening Kebo Marcoet
keplayu tumeka ana ing Gambir Seketi. Mriki nggih. Ya. Ketemu kelawan aku. Tak tulungi. Nganti pungkasane Jinggawati babaran utawa nglairno. Ujug bocah lanang tak wene jeneng Joko Umbaran. Jinggawati mati kunduran. Banjur si Umbaran kepengin duweni sedulur. Ali-alining si Umbaran tak puja. Dadi kowe. Dadi kula anake Bupati Grati. Cetane kowe kuwi ora anake wong sebaene ora. Kowe ora anake wong tani petik. Kowe ora anake kere maju kiling mbale longan. Nanging kowe isih trah ing kusuma rembesing madu. Anake Nerpati saka ing Kabupaten Grati ning wong tuamu. Sakarone wis ora ana sedulurmu si Umbaran sing nalika semono jumeneng bupati ana ing Kabupaten Blambangan sing aran Wuru Besmo ya minak jiwa uga wis tumeka pati. Sedulurku ki ampun mati, Mbak. Salarane kuwi lho. Mbak. Aja nangis. Wis pirang-pirang tahun nggonku ngenteni. Saiki aku ngerti wong tuaku. Aku ngerti nek aku duwe sedulur. Jebul sedulurku ya wis mati. Mbak. Patine Kakang Umbaran ki mbiyen lara apa to, Mbak? Ora bedane kaya wong tuamu. Patining sedulurmu si Joko Umbaran ya minak jingga kuwi diperjaya karo Nalendra ing Majapahit. Sing arane Prabu Brawijaya. Sing mateni Ratu Majapahit Brawijaya. Talap dia. Panas banget. Sedulur sing tak domo-domo. Pirang-pirang tahun tak anteni besok kapan aku ketemu. Ning jebul saiki wis mati. Sing mateni cetha Ratu Majapahit Brawijaya. Sampeyan nyantet kula, sampeyan nyek kalian kula. Ora percaya kali kula sampeyan. Ora kok jeneng aku ora percaya karo kowe ora le. Ning kabeh iku mau perlu migunakake petung. Sing jeneng wong Jawa kuwi nek ninggal petung sasat kaya wong nyebar uyah ing tengahing segara. Kala mangsane nganggo petung sing jlimet wae isih kepleset. Saya-saya nek tanpa petung. Menawi kula kedah ngangge petung. Kula kedah nganggo petung ingkang kados pundi? Karepe kula saged bales patine sedulurku ya Joko Umbaran ya minak jingga. Bagus. Bombong rasaku. Seneng atiku sawise kowe tak jarwani. Yen tenane patining sedulurmu mergo Kakaniaya karo Nalendra Majapahit saiki ginugah atimu. Kontap sifat lanangmu. Nggonmu kepenmu dituwuh karo patining sedulurmu. Aku seneng. Yo iki sing tak karepke. Yo iki wektu sing tak anteni. Besok kapan aku bloko cukul kuwanenmu dituwuh
karo patining sedulurmu. Ini Pak, panggil pun wani. Napa sampean ajeng maringi cekelan kalian kula? Ngeki gembolan kula, gaman sing ampuh tak hacoke Brawijaya. Lesmana, Nggih kula. ora kurang-kurang gembolan. Aji apa dening mantra sing wis tak tumpak menyang jiwanggamu. Saiki aku wis pitaya karo kowe. Yen kowe sawijining bocah nom-noman sing ora tau mingkuh ngadepi sawernaning pekewuh, ora bakal mundur ngadepi saranduning guntur lamun urung kabentus karo kahanan. Nger, nek pancen wis gembleng niatmu, kowe kepengin ngudi tuwuh patine kakangmu Siminak Jingga tumuju menyang Majapahit, aku mengko sing bakal jampangi sak lakumu ning Majapahit. Aku njaluk pamit sumaing Sumpena yen durung kelakon mateni Brawijaya. Sumpena ora bakal bali ora ngambil sekali. Yo iki sing tak karepe. Sakining Brawijaya yo Damar Wulan urung mati. Mbuh piye caraku? Aku golek cara. Saiki wis tukul kuwanene. Siminak Sumpena tak sambangi.